ingkang sampun kakepo dening garwa Gya kadhahar dening pengantin putri karaosaken paripurna kembel bojone Nandrawina pengantin Kaligya ngunjuk tirtawane mungguing sangku kinarya panyirnaning saliting gondang Banyuwangi Swidulawase kang tumetes wonten madyaning jangga paripurna adicara kembel bojone Nandrawina pengantin Kaligya sowan mangarsaing kayun wonten ngarsanipun Rama saha Ibu kepareng hanguswa pepada wonten ing adicara sungkeman utawi pangabekten duwira kalorot tarumpahira kalolos sowan wonten ngarsanipun Bapak Sugiman sekaliyan mugia tansah eling lan waspada semungkem pring pepadanira ingkang Rama saha Ibu pangestoni kaya ilining narpada ing Bengawan Swiluganggong pangestune wong tuwa kuwi ora bakal kandhek ing madyaning madya lestari widodone ring sambikala pangestune wong tuwa kuwi ora bakal mbaludak ing mangsa rendheng ora bakal kasatan ing mangsa ketiga nanging eling den iling njengger anakku kekarone Agus lan sira arum Citra sawetawis pengantin kekalih dalah Rama saha Ibu kasumanggaken. Matur nuwun panjenenganipun Ibu Marina sekalian Ibu Ika dan Niati.